Tekan kok sore jaipong terus. Ya. Kok ditampani ketipung ya ora apa-apa. Kadeki. Iya, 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 iya. Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni sliraane antuk-antuk nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Wong ayu enggal bali kanggo nambah kangen ati nadyan sak gedheping netra ati gelo muga antuk tombo. Tenan-tenan ati gelo ki nek ora jan ditambani wong ayu iku ora mari. Oh, ngaten. Gak sing marai gelo sinten niku? Sing marai sing nambani Sing marai gelo ki wong wedok-wedok. Ya ya to Mas Didi. Allah kowe kok Dede apa marai gelo ngono alah-alah. Lebokno cahaya. Nganti kakama ing mimpi ngambang-gambang sliramu sing eko nanging ati dadi tak Ono. Saiki wis nang ampunan lho, Dik. Oh ning ampunan. Iya. Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane atu-atu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Wong ayu enggal bali kanggo nambani kangen ati nadyan sak gedheping netra ati gelo muga antuk tombo. Kari sithik Cahayu. Oke, baik. Dintekno. Nggih. Nganti kagama ing mimpi
matur sembah nuwun Mas Didi.